Iya. Iki pancen wong kurang ajar. Salah apa? Kowe wanimu karo wong wedok. Allah tak antemi tenan kowe malan. Kowe lanang apa wedok? Lanang. Nek dikolane wong wedok kudune ora oleh balas. Lah nyapa ngono malah bulan-balan balas wong wedok. Ayo. Lanang wedok. Balesen. Nyantai, nyantai. Sekene. Aja kurang ajar demo wedok. Apamu le? Apa? Cek wani kowe. Tak giate, Pak. Iya, iya. Wani lah mong koyo. Ayo ngomong kok. Ayo ganti Lanang bales. kudune jantan. Aduh, Ora sudah oleh ganti nyantong bales. wedok Bales main tangan kudune Bales. mengayomi. Iki wani bales apa ora? Ya ani Pak. Ngono kok jare ngaku wong lanang tempe kowe kuwi. Lanang kacangan kowe kuwi. Wong kaya aku ki lho kendele wong pitung bengi. Iya. Sing ndi sing arep mbak? Nyapa? Milio sing. Kowe mbelani kono. Iya lho. Pancen tak belani dasar kapura nyoto. Antemen, Pak. Nanti kowe padha karo kono. Nek ora padha pitar kancane. Ora sayang karo wong wedok kok nganu-nganu. Iya. Heo. Sing suwi. Siapa? Kon Iya lagi. Ayo nek wani sing suwi len. Kancaku kendel kancaku. Aku lho tak kendel. Nah, sini. Heo. Nah, Kowe kok malah nyedok. Ben nimbang, Pak. ben nimbang. Ayo, aku nek sediluk ya apa? Suwi.